di solawati sampean jaluk disukani tambangan sekaligus jaluk doa kelawan resune supaya acara sindranane lancar lancar rintangan bagi majikan Majikan, dalan. Tuku
matur suwun atas segala pandongalan selawat saking sampean sedaya. Sedurunge kurungan dibuka pangapunten kula setitik harapan kanda terkait masalah sintren lan mudah-mudahan bermanfaat kanggo kula pribadi lan uga kanggo sampean sedaya. Lan uga boten pantun nyuwun doa kelawan restu kangge para sesepuh lan uga kangge penonton sedaya boten ketinggalan kangge rekan seniman seniwati ingkang kleresan seguru seilmu punten tulung aja saling ganggu supaya sintrenane lancar. Pangapunten sepindah mali kula selaku seniman seniwati ingkang berpedoman teguh kelawan Tri Semara Bakti. Pertama juru pendidik, kaping loro juru penghibur, lan kaping telu yaniku juru penerang. Juru pendidik artinya mudah-mudahan tontonan kang kula suguhaken bisa dadi tuntunan. Juru penghibur artinya mudah-mudahan tontonan atau acara sing kula hadiraken bisa gawe atine panjenengan rasa kena seneng kelawan bunga. Lan kaping telu yaniku juru penerang lebakin kula dituntut anggoning nerangaken apa sih jeneng makna sintren karena kula yakin sampean sering nonton sintren tapi kula uga yakin sebagian durung wuru apa sih jeneng maknane sintren nang apa anak kurungane nang apa bocah di banda sekujur badane pangapunten duduk kula sok minteri kula berbagi pangaweruh kurungan kang bunderkin artine perlambange dunia. Bocah mau kang ananing sajroning kurungan pun artine manusa kang urip ning sajroning dunia. Terus tali apa je maknane sing iket ning sekujur badane? Tali sing iket sekujur badane pun maknane kesusahan atau kesulitan manusia urip ning alam dunia. Jadi kesimpulannya manusia tatkala mengalami kesusahan atau kesulitan ning alam dunia aja nyerah, aja putus asa. Nanging kudu sabar, usaha, ikhtiar ajak lalen dedonga karo Gusti Kang Maha Kuasa. Yakin lan percayalah setiap kesulitan pasti bakal tinemu jalan keluar atanapi solusine. Mokoten sekilas maknane sintren lan uga arane wong nyambat bidadari kudu disambut. Disambutnya duduk karo tumpeng poleng duduk tawure duit kricik. Iwal disambutnya karo tatanan gamelan lagune apa jawab? Susun bet sabi-sabian. Atau TikTok, masa ya sintren? Ayo, turun sintren. Ya. Lalu gak artinya bocah mau walaupun danjingna sejoran yang kurungan kang sesak dumpel kang peteng ribet, kelawan usaha kesabaran dibarengi karo dedonga karo Gusti Kang Maha Kuasa, yakin insya Allah bisa dadi sintren plus tatanan busana ingkang sempurna. Ayo, turun sintren. Yeah.
alhamdulillah berkat pandungannya sampean sedaya sindren sadiki sampun dados yo nanging kedeleng maring sampean kabeh bahwa sindren posisi tangannya masih di banda alias masih ditaleni sehingga jogetnya kurang sempurna lan jogetnya kurang leluasa. Sakian bandane dibuka kelawan diringi lagune ya putus tali cinta lan uga matur kesuwun kang sampun nyukani atensi berikut tembang pilihane sabar meranti ya di bandane dibuka dingin sindrene lan pangapunten setitik kula repan kanda terkait masalah sintren karena kue salah satu tugasnya kula nerangakan kanggo sampean sintren identik karo singawaran saweran jaman bengene sintren sawer nganggo tapi sarung selendang lan sejen-sejene tapi sekian ana sing sawer langsung karo duit emang gak beli apa-apa kula bedaraken sejatine sawer sintren nganggo tapi sarung selendang lan sejen-sejene iku kula bakal bedaraken duweni manfaat atawa karoma manfaate apa carane priwe kula bakal bedaraken sesampune acara sintrenan ayo mangga bandane dibuka karo diiringi lagune putus tali cinta ya Aya salsa dintosi lagune ya. Spesial kang Kang Debleng. Bos Debleng. Kang Debleng. Kang Kang Debleng sayang. Dalam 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 dalam. Sintren wis kebuka sehingga jogede leluasa lan jogede sempurna. Moga untuk para pecinta lagu-lagu pilihan baik dangdut pantura maupun dangdut Melayu dan juga lagu cingcos barangkali ada ya akan kami hadirkan malam hari ini dan juga terima kasih untuk rekan dari AIM Studio ya yang masih konsen mengabadikan momen bahagia dari siang hingga malam hari ini. Pripun je, Pak? Oh, temuan. Oh, pokoknya temuan. Orang seneng bakal di Kertanegara temuan, Bu. Ya, dari ya, Mamae Mama Surakman bareng Mimi Rasini njaluk lagune keloas ya. Terus mali kanggo serombongan sing duwe BRI Sandiwara atau BRI Bang gini Mamae Salsa. Kok dingin dibaca dingin atensine. Ya.
Dari Mama Salsa sing duwe Bank BRI njaluk lagune kopi susu. Yeah. Susune langka anak kopine bae. Oh, berarti yeah. Ku ngarane runtah ya? Iya. Yeah. Majikan apa majikan? Duitnya masih kono. Runtah kowe kok ngaji. Runtah. Iya. Priwe? Kopi susu runtah. Oh, dingin ya. Konfirmasi maning salah nulis judul apa priwe gini? Kopi susu maksudnya kopi susu lagu duet apa? Runtah sayang kon ku maksudnya. Maksudnya mah runtah gini ya. Kopi susu si mongkonon. Yeah. Ayo, apapun lagu pilihan Anda, tentunya selagi kami bisa dan selagi ada, bakal coba langsung kami kemas untuk kami hadirkan melengkapi kebahagiaan suasana malam hari ini. Dan satu persatu lagu pilihan Anda sabar menanti, kanggo majikan juga sing jaluk lagu nek loas. Yeah, monggo ku persembahkan untuk Anda. Salsa sih dia Bang Beri. Buat yang punya Bang Beri sayang. Papanya Salsa, Bos Deblek. Ayo. Deblek. Panonglah alus, irung alus, bibir alus. Di tempat di hareti gigir mandi mulus. Nam hanca kepisan, kalah kuat jika si sirikna unggal minggu
jawabe. Bos Debleng, buat orang Kertanegara semuanya. Irung angus bibir alus, ritem poti harap di bibir mati mulus. Kan hancangkan pisan, kalah kuat jika setan. Satupun gak ada yang nanjak. Ayahnya Salsa, tanggung jawabnya mana? Yang punya Bang BRI. Nok. Hah? Jomboni subunane majikan, sing jaluk lagune keluas nok. Araban kaulan joget, ya mentok nabras rong gintal. Ayo nun. Dalan. Pengen di jangking. Oh kabarnya malam Jumat. Aja kamu juga bu. Mamanya siapa Jimmy? Mama Tasdi? Ayo. Pengen di jengking. Eh siapa sih? Anak. Rebutan apa teh kue? Rebutan apa kue? Apa? Bel teh cair? Masya Allah, wis keliwat ras dog gegala. Kabaran. Wis ngalah sebelah kene neng ngalah. Ya wis ora apa-apa. Dadi mengkene nok ya. Sinten kan bisa nawis dadi. Okay. Ya beli sekian kira kesawang pantes lan luwes tak kala pasang-pasangan. Nah. Bintang tamu jalukane pengantin lanang sing Pekalongan alhamdulillah wis teka. Oh, dadi ana bintang tamu nek iki. Ana bintang tamu sengaja gawane pengantin lanang sing Pekalongan. Oh, si Pekalongan. Sing Banjarnegara. Ayo, ayo sok semangga. Mangga. Bu, aja kaget bakal bintang tamu kin mah ya. Angga pengantin jalukan sampean. Sok semangga bintang tamu nih. Puncet Pak di Paidalan Pak. Paidalan Bu, Paidalan kasih ngalor. Mobilnya ini jondol, mobilnya ini jondol. Cuma aja bisa sok. Panitia parkir tolong. Kok mobil elek warna putih. Diamanakan. Ya. Kesasar. Kok dingin? Eh bintang tamu ini kayak bocah balik ngarah kesasar. Eh manuk tambahan yang diputra dulu sih gue. Hei, dia pokoknya sebalik nambah tak kaya. Oh, udah dikian bintang tamu gawan sing Banjar Negara. Oh, kian. Plin, saplin. Oh, nu nari dundang.
Oh, dari makanan Blin. Noe. Sirakan jari bintang tamu. Iya. Jalukannya penganten. Iya. Sirake bisa apa Kiki? Oh ya kita mah bisa segala-galae. Bisa apa salah satunya? Siji. Jengking. Bisa jengking. Loro. Loro. Bisa iya. Guling-guling. Kok dikit kang? Kita mah hari orang guling-guling kok awaknya pada gatel. Guling dikit. Mampus sirah. Iya tak siraku. Bisa iya yakin. Coba tangi. Kang kita malah menorah manak wiwitan. Awak iya. Ipad direrek. Manak wiwitan Mampus. Ayo, di jewitan iku no. Yang arep manak dikit. Iya. Awo. Kita iya. Mari orang anjlok si wiwitan ku kang. Awak Ipad pegel anjlok dikit Iya. Majikan. Nun. Kita uning kene ku majikan. Yakin adok-adok ku. Sing dije. Sing derak mono ku kang. Jimbret. Ngidul ya duduk. Oh, aduh, Bantar Waru. Duduk. Lung Semut. Aduh. Tinumpuk. Aduh. Sukaratu. Aduh. Sing endi? Nah, kita makang, kita makang. Pengen weru beli. Kita mah turu eko ning rel kereta. Rombongane sapa sirene? Kita mah rombongane ku asa gletak bae. Oh, rombongane ples kaya-kaya apa? Iya. Dadi mengenen wok to wok. Sapa sirene? Hei, orang bagus-bagus uli sing sama karo bapak. Kita ki kenalan dikit, Kang. Ya, kenalaken. Kita ki sing diarani tenang. Hei, tangane anget kaya tembelek. Ya mau. Mbe ngudak-ngudak. Dadi sirarane sapa? Senang tolek. Sapa? Senang tolek. Kontole. Bus. Senang tolek arane ku, Kang. Ya tapi aja dilepasakan aya kono. Ya dika mah budak. Dudu budak beli kerungu. Ya wis. Jadi sapa yo? Sapa sirane? Tolek. Ya. Nah, jadi mangkenen gile. Ya bener. Nah, ya. Oke, sira lamonan kongkon nembang penyanyi pirang-pirang. Lamun kongkon joget, panggung bakalnya sesak mungkin daripada joget. Ya. Sira priwe lamun dipasangakan dari sindren, sira sing dari lais. Oh, dari lais ya. Ya, kecil. Gelem, tapi ana syarat ya, Kang. Apa mana syarat kita ya? Malamun majikan lanang ngurung ngupai saweran, ya orang dari lais-lais. Oh, kono aja khawatir, pengantin gawis sempet bisa harapan pada joget sawer ya. Ya, sira dadak na lais ya. Kecil. Ika majikan lanang kesun, marak idit majikan lanang. Masa berua, wis. Ika wong kan mah gemuyu bae. Ya wis, tinggal babali mualim. Maga pasrahkan karo sampean bocah diberi wekna arep digodok dingin ta biran rada anget. Digodok kaya ndak sewe wedhus, Kang. Mangap. Ayo diringi lagu apa, Je? Ayo, pengen dijengking sing mau. Pengen dijengking. Nggih. Wayang enak malam Jumat, nanang tole ga pengen. Sampean jengking blebekne wong jengking dhewe. Jengking miring kena. Mama Chasdi, ana sinyal tiap bu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, iya.